gegarane wong akrami tutup pondo tutur amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kelangku tan kena ti nubas arto paringi sampat para rawan. Bapak Haji Suprapto pimpinan karawitane kula makarya enten sing dawuhi nyuwun ngapura yen nonton salah Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insan ini. Monggo Mbak Ita. Yeah.
itu perahu. Setyo sinareng paguyuban karawitan endah laras ingkang mijil saking Gembong Saradan Kecamatan Karangmalang wewengkon Bumi Sukawati Sragen Asri ingkang dipun pimpin panjenengan kehormatan Bapak Haji Suprapta. Sabar, sabar. Itu perahu. Riwayatmu